Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah dulu. Dadah. Desa mau ikut siapa? Mau ikut mama. Iki ceritanya iki nganu yo guys. Desih karo Pak Sugi arep ngeterno duit sing mbiyen pernah di sewa sawahe lho guys. Kan desih iki mbek-mben sawahe kan perjanjian iki disewa 2 bulan arep ditanduri semongko. Lah sakrehne iki saiki udan nae dadi perjanjiane iki batal guys. Arep dikei pari saiki wis disebarno guys. Lah iki duwike balik sawahe ya arep tak garap dhewe neh guys. Soale dipari. Nek cuma opo kuwi dikei duit 1 juta, desih yo rugi. Mending duwike kuwi dikembalikan terus sawahe tak garap dhewe. Yo guys, soalnya kan dikei pari. Pari kan regane luwih akeh. Sing marai yo entuke gagal iki udan ae lho guys. Udane kan isih akeh, sawahe yo posisine kuwi banyune lah megung, banyune iki agung terus. Jadi nek disemongko yo percuma, paling gak bar diiciri yo tetep mati ora gelem tukul. Terus iki disebarno wis ana umur pirang dina ya Mas? Kurang luwih semingguan yo. Semingguan. Paling yo Mas seminggu yo 5 dinonan lho guys, 5 hari. Pokoknya 5 dinonan. Ayo ikut mboten. Ayo. Ku ambah. Dek saya ikut guys. Lah. Ayo. Wah, lah, cantiknya. Cantiknya. Dia anak siapa ini? Dadah. Halo guys. Halo guys. Ikut mama. Dek saya ikut mama. Mas kok pundi? Dek saya mboten sandalan. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Piye lho? Piye ya, Dek? Ya padha ae ngen bas woto lah ya budi walik. Mbah Kardi. Mbak. Banyu ae agung ngene. Berarti parine yo emane-emane. Nang omah apa ora kok tutup ngono. Mbah Wakini nang omah. Ndi mbah nang rane omahno kok. Mbah Wakini turu sisan. Tuh guys. Nah iki sawahe, walah jaringe kan mbok gulung separo tok ngono ya Mas. Kok ora digulung kabeh. Urung sida dipaculi guys. Soale ya sek mamang. Perkara udan ae lho wong banyune kaya ngene kok arep dikeki semangka. Desa. Iki ning ndi, Nduk? Ning negara ndi iki? Lho, semute londo aki lho.
Semut londone akeh lho. Enggak. Kuwi ning ngisor. Iki ning negara ndi iki? Rek nderek mama ini ning negara iki. Ayo nderek Pakde ayo. Ono rono ayo. Ndarono ayo, semute akeh. Deng. Ayo. Gage nek motor. Dek. Gage nang rono kae ning motor kono. Nek wong nenti-nenti yo bingung polahe dhewe. Ikut, icut. Ndi Pakde ndi? Pakde kae lho nduk wonge ning kono kae lho kok kamar mandi. Celuk. Pakde celuk. Deh. Mau ngerti, Mbak? Denane disebar nang, Mbak? Wes. Aku lagi juri. Pes-pesan apa gak? Alah ijoli barang mbek anake dhewe kok. Dijoli barang. Sitak-sitak ya. Pirang pes mbak nek nyebarno? 2 pes. Lah ndek nane sing salahe sapa? Mbah Kardi ngetres apik. Lho, lah ndek nane tak tari Mbah Kardi ayo Mbah du diwalik eneh. Kok muni ngene Mbah? Sing Mbah Kardi muni gak wani. Kaya dhuwit tak balekno, kok ya mending nanti. Lah yo. Nyebare. Dhisik endi mbek Mbah Swoto ki wene? Sak bloke Mbah Swoto kidole kuwi lho. Mbah Swoto Mbah Kemang. Kidole ra wis dhuwur-dhuwure Mbah kuwi. Dhewe Mbah Swoto kok kuwi kok. Kuwi dhewe ya. Lah dhisik endi mbek kono mbek kene? Dhisik kidul. Berarti wis sak driji kuwi tak liwati. Joli winae. Nalika garap tak garap kok jeli. Ya, garap. Pak Selo lek. Lah aku dibel rek mbek manto, mbok garap dhewe apa nganu lek. Ngene, 170. Iya lah, kalau 5. Lah nek mbok garap yo aku yo nambah dhuwit ngene Mbah. Lah nek anu tak garap dhewe lah kok. Iya, lah yo tak. Lah yo. Mari tak garap dhewe. Ya penak ngono bukan. Heeh, balik dhuwit ora apa-apa kok. Tak seneng. Bocah kae koyo nang omahe dhewe bocah kae. Ini omahe sapa, Dik? Bocah. Duwe aku iki. Apuk yo engko ndodok golek anak. Iki. Ya 170. Wong ndek mben ki anggek kae lho Mbah, aku ngedos kae lho. Ayo Mbah do malik neh Mbah, kok ngene Mbah nang tak omongi. Lah jere ora alah ra wani aku ngono Mbah iki udane cek untung sampe nyebar kabeh. udane cek gedhe Mbah tak ngonokno malah ndek semongko kuwi tak Untung sik sang sak. nganune 1 juta ngono. Wah, tres ae malah. Wis ben lah Mas. Jujune Mbah dhuwit ra tak entekno. Lho Pak. Anake lanang apa wedok, Ti? Anak. Wis lairan Mbah? Bertahap ini. Lho, walah. Tadi tak gadut pirang kok. Wah, lho rek ra ndungu kene. Kuwi iki ndinge tak kontang rene Mas, cuman kabar rek. Ndak gadut. Lah lek mantu telepon kan yo gak omong Wong rohe cepu. Rohune cepu. Iki apa Lho, ya? pas niliki nganu kae ya Mas, niliki sapa kae? Iki ape apa aja? Gawe kuwi dhewe. Walah, dek gak kabar Mas, jute rek story-story lek mantu rek yo gak enek. Biasane. Oh alah, bersepasar malah. Ini pasar. Lah aja ngene. Walah, alah. Duduk sing apik, Nduk. Duduk. Gadut kok. Anak. Bos-bos empuk kabeh. Iya lah, balane yo akeh kok. Iki aja penek. Apa-apa gede lho wajane. Alah wis ben lah ya. Wis kuwi ku nek mbok ganduli malah nganu wis ber. Kono duwe mir-mir dhewe kok. Dek jeru lho nggih. Jeru lho nggih. Kalau roh wedhus ora kowe. Kowe roh mbek kae agih kae apa ora ning kono kae lho mbek. Ora wedhus mbek ora kae. Delok. Ndarono, ndelok mbek. Walah ngene iki bar sepasar. Mari suwi gak rene Pak aku sih. Dadak galeng kabeh. Jen iki ndek ingi wis sampe tak kon rene. Nggone tejo
Wis do mlidis ya. Lah dong lolone. Lah walah wine nggih umur piro Bapak? Sampeyan nyedak yae. Dikek kidul. Gak nggih 5 dinonan kuwi, Mbah. Rebo, Kamis, Jumat, Setu. Rebo, Kamis, Jumat, nggih 3 dino Rebo ya bari. Lah dikek. Lah ya Rebo, Kamis, Jumat, 3 dino. Leduk rasa Lah sapa. ngene ku lho, kok ora malek-malek ya gitu ama. Pemangke Jane nek pas ngedos kayak aku omong kae nek ndang disebarno tok man saiki wis suwi Mbah wis umur. Ya kek nyebar sing tak. Lah yo padha. Ya Lah kuwi jok kuwi aku joge nggon. Lah ya iki lho dong sampe. Lah bar Apa Joko ora yo. heeh. Bar mau wae dhuwit bengi udan dhuwures lho iki Mbah Kardi iki sida apa ora aku gremeng ae. Jane mergo-mergo ge semangka lah betul Mongko nek kakek udan gak dadi. Ora dadi kok tias guwaki dhuwit. Engko maculno ya wong. Ya apa-apa ya wong. Lah iya. Lah aku ki mang jalan bako. Mbak. Nek aku wong tuwa bar ngirim kesel aku. Lah urip mbakone. Ora mlaku. Mbah apik mbakone. Api. Ora api tapi kudu dadi Alah nek suket semprot obat ngono ku yo. tak kerjano matur. Sa gak gelem tengok-tengoke sa. Ya nek sapa? Anake adikku, anake sing pur, anake sing adikku sing ruju lho, Mbah. Sing deloki make. Alah ku ning dia kintil e kuwi. Kalau nduk mbek, Nduk. Ae mbek e. Beneke celuk-celuk. Nang delok rono. Delok rono. Halo. Mbek. Aku pas lagi pas kaya nggih. Budak cempe. Oh, aku petuk ning cepu kono, Mbak. Kowe. Sing pas nilai indut ya. Lah ngono nek gak mbok tekoki mak apa? Rono wong iku. Kakek rono. Wingihan esoke mulih kae. Wah, berarti urung lairan, cara nggek ndek nggek budal. Sekarang sungi gila. Aku nek gak roh pas kene anggek pe mlebu apa pas kene anggek pe mulih? Wis mulih. Kene ape-ape sore-sore. Lah bakar nanti. Mbak Karti nanti. Delok dange. Diomongin ning bakonan mbah ngono kok. Piro? Wong loro terus bakarti. Sampai seno bareng Mas Nama jalan-jalan kaya sesuk. Oh, alah. Delok apa ngono lho? Apa? Jalan-jalan ning ndi, Mbah? Delok ning pantai-pantai. Ya saya ya mantap ya. Di arep-arep. Wis ber rene ben ning kene ae. Wah, dene Mbah Dok iku padha ae. Bertemu Mbah Dok. Nggih, ning kene ae mo. Agak-agak. Bapak ki malah mboten. Mboten kalau mbek rene. Ora Mbah Wakini apa ngomong ki ndak. Ora. Yo mbek ya. Mbek kan, Dok. Iya. Lah kalau cempene apik-apik. Dok. Mpun, cup. Setunggal iki tah mati sak mboke sak anake. Oh. Lho, lah kenapa Mbah masuk angin? Asal-asal. Oh, alah. Sak mboke sak anake. Anake ning jaba apa sik ning jero? Wis ra wis bedak pasar. Oh, malah mbok blithuki yo nangis ya. Dari manek-manek Iki sasi, Mbak. piro? Wis 8 kok. Selapan dino ben tandur neh ya guys. Nang tandur neh duwe arep-arepan pari neh. Nah yo alhamdulillah nek nggo mangan. Ya agek iki pirang-pirang puluh tahun iki arep panen ping 3 ya nggih iki guys. Muga-muga yo mulai tandur sampai sumben tuwek isih enek udan ae. Isih enek udan terus yo guys. Redak mati. Penting ki. Kae lho Mas sing kula ning ndulak anu kok. Wis ketara kae lho. Padahal ngontrak wis rani kekedok ae. Lah kuwi nggo nelekno pernah diwalekno, Mbah? Wale. Wis do nyebar. Lah yo nek bareng-bareng kabeh Aku male udah male. anu nek bareng-bareng ki tikuse ku lho, Mbah. Aku jeneng ngajak semua karo nyebar gak. Lah yo ra wani wong udane koyo ngene kok. Ngetan yo, Pak. Lah yo. Udane koyo ngene yo ra wani. Kabeh mek kabeh. Oh, mek kok duwe. Lho mbok omongi ben anu Mbah Wakini dimong Mbah Wakini ngono ndek yo wedi le. Kok iso. Tinggal ya. Engko Tinggal nene ae ya. Iya. Cuma tinggal kene nangis cuma. gege tembok. Ono anake mengkreng walah. Ora kena di kandhani.
Balik sik Mbah ya. Wes nek ngono nang tandur neh ya, guys. Alon-alon ya, aku ceblok kok ngono. Setir iki koyo kaku ngono Mas model motor iki. Iki mampir guys, di sini mampir nggone Yungdam iki ning Ampon. Suasanane sedina iki renek panas pokok iki hawane iki. Sing ngene tanpa metu babar pisan. Pak De ndi sa? Wong ning dinggon kok gak diwedi yo ning kono mang yo ngono. Ndang derek Pak De. Aku jujune Mbah duwe ra tak entekno ndra. Nangis kowe aku ngono. Lho tapi ndeke salah lho, nyebarno gak omong aku kok. Kuwi aja ulu-ulune kuwi telepon aku, Pak Agus gak duwe grigap iki. Masane yo disemongko ngono. Walah. Lho, ya urung-urung lho aku tibake ngejoli dhuwit sing kuwi ngejoli dhuwit gabah ya 1 juta iya mbek dhuwit gabahe rong pes. Heeh. Alah tambah 1000 lah aku gak oleh Mas. Mosok pari muk 2 juta. Gak oleh lah parine dadi yo entuk luweh dhuwit sakmono rek. Saiki lho larang gabah. Lah yo. Kok murah men. Ndek ben tak kon 2 juta moh-moh tenanan nek. Gede aku ek banter men mlebu ibuke ana apa ora. Ya ndak turu deh. Gendong bae empuk ya le. Gendong bae empuk. Lah aku ki nggumun ki malah Mbah Pri le. Lah buah rene sepasar bayi gak jek buah. Ijek tak sote ngambek Mbah Banem do mangan ning dhuwur kene rek. Lah Kang pirang dino yo? Kang 2 dino terus krungu nek ninggal iki gak ya aku gak. Lah lara apa wong buah ngene Yungdam sik buah kok aku ngono. Dadak jirine iki ngombe obat. Ngombe obat. Ndek iki lho wong mulo sak nyelepno kacang ngene yo ngasih kono ae. Dulure Mbah Pri kuwi. Jen iki Mbah Pri lara apa Mbak aku ngono. Ora lara ngombe obat kuwi lho. Bar ngombe obat kuwi urung enek sak jam wis ngombe obat meneh jirine. Obatnya ganti campur-campur gak overdosis. Ntraplu. Lah yo cerondang ngombene gange iduk-iduk gak overdosis. Jantunge gak kuat gak ndrodok kok yo wong waras padane gak sengkakno yo. Aduh ngono kuwi. Walah ning kene oh nek ngombe. Walah yo. Lah terus sing gawa rono sapa kuwi anake terus ditelepon. Wah, lah banget tenan. Mbah Pri aduh ayo pati delok ngono. Walah ning omah dhewe. Santen esuk. Terus anake dibel terus dikon cebok kuwi. Lah yo, niku mangkane aku wis kok omah kok tetep ngono. Walah kok omah ki wis gak sadar. Wis gak sadar. Lah dino kancel Mas. Walah, makane aku ndek ngesambat awak ki gregesi adem panas ki. Sing anu ombene apa ngono ya ngalah moh aku ora tau jenenge obat warung aku mulai moh tenan yo ngono kuwi. Lho ngono aturan yo gak apa-apa. Obat ning apa apotek kuwi. Gak aturan. Lah awak ki adem panas sik nek tak nggo metu niki rek jemborok-jemborok ngono iki.
Hampir ada Ceromono. mampu panas. Iya, loro. Lho dikerok kuwi kulit kuwi loro kabeh kok. Lah iya. Dikeroki kuwi loro kabeh. Ngono kae kok wong ati. Gorokan ki tak nggo ngulu ki loro gorokan kuwi. Radang kuwi. Ya ya radang memang tak kon golek obat ning apotek. Nek ape radang aku terima ngombe adem sari mari. Iki lho Ah. anyar sak nggon. Paling yo panas dalam iki yo. Langsung ngombe adem sari sak. Lah aku bar kok tegalan rong dino yo. Kowe Panase kok mbok. Teko ngombe adem sari. Alah mbok yo. Ora ndek pikiran teko kuwi. Gak apa-apa yo. Emang tak ombeni obat ke apotek sak ombenan ki rontok lemes, tak nggo ngulu-ngulu gak sengkrang-sengkrang ngono. Ndek bengi suwengi kandhane aku ki apa pilek batinku. Ya gebres ae tare aku lah. Mbah kok Tegal. He. Ulu-ulu rek gak seger loro. Anu tak jaluk adem sari. Aku marai nek ning Tegalan kuwi banyune wong-wong banyu godokan, banyu apa sak temo endi sing nggawa kuwi tak gogloki ae yo. Aku kan gak tau. Ketelak ya. Iya, Dik. Lah kuwi banyuku godokan iki nduk ngono tenan. Pikiranku ngeres godokan mesti pilek. Yo pilek tenan ya aku. Heeh. Ya wis kenek Lah tak. kok gak mbota dhewe? Yo enek nduk ngono. Jenenge Apa? mbaon sak embuh ambane ape njikuk yo lantik-lantik wegah rek. Wegah njipung. Walah nganune telek pitik iki. Lah yo betah. Cara sampean ngono mbok kok lumahan ora kok. Nyawane wagih ngono kae lho yo. Kok e? Iya yo kok yo koyo nyawa ning WC ngono kae lah. Wong ngabuk wis suwe cara banget kawake nang kodianan ae rek. Kempel blotong koyo ndut dijeledeni kok nggih bukis ngono kae lah. Plok-plok nang. Iya. Kandhane wong nek karapan ala-ala mungkok lho mungkok. Dia mungkok. Mboten mau akeh. Wong 10 terus 11 rong dino rek aku. Heeh. Entuk 200 aja. 220 ae wong dimboi 20.000. Pokoke angger sedina ngono kuwi 110. Sedina 110. Dimboi. Paringno Pak D kuwi HP-ne. Ngajak mantuk, guys, gue GT kok mbuh kok lho. Mamak ning kene nggih. Mamak ning kene nggih. Keri kene nggih. Apa Deksa keri kene? Nggih. Deksa keri. Tinggal kene Deksa. Heeh. Tenan ora. Ayo ngajak mantuk yo iki. Ora sida ramban aku. Long gegete mbayani kok. Jane kon ramban bayem guys tapi ning guritan. Lah wong sae gegete mbuh kok. Gak usah. Gak usah malah nangis geget. Ya, jadi ngajak metu kene ae ya. Mbok takno dalan ndi, Mas? Elon-elon. Iki dalan iku welik bapak mbok. Apa sentok ae ya sae ceblok kuwi kok. Tak mampir aku. Tak mampir. Iki aja mulut bapak mau aku. Jelas di kono. Yo. Elik Mas dalane iki kok ngeger. Apa Mas? Mas Dodi lho, kondi sampean wong. Mas Dodi. Kok Mas aku apa nyeluk aku kok nyuting. Drijine apa? Loro di ngono kok nyuting. Bayani tenan. Lah ngono aduh ora ketok ya, guys. Ora ketok. Anake Pak RT Woto iki. Mulai turut sawah iki, guys. Lho iki ya penyebar neh. Niki akeh wong penyebar gabah niki, guys. Ayo, jangan mulai. Awas. Mbak Pak lek. Sawah rame.
Lah kok wis do areng, lah kok wis do areng. Iki lho, guys, itu Mas jajan anak lanang, guys. Apa ya ini? Pangsit. Tumbas jajan Mas lali mantan. Tumbasno pangsit. Lah kok wis do beli tuk. Batinku ki anak apa? Walah kerius. Ini Mbak Ida. Pulang apa? Engko tinggal tinggal Jumat berkah, Mang. Jumat berkah kaya ngene iki Mas sing mbok kok wangi nggo ngomong. Buka. Nah sing buka sapa kan kertasnya putih ngene iki ya. Makasih ya Mas. Muga rezekine jenengan lancar terus. Pak suwe melok hijos ya. Kaya melok dremban wis seseman. Ben ayah kental mah. Saiki gelem ya. Saiki apa dremban bapak. Remban rauman. Ayo. Biasanya Pak Kodok barang gelem sesuk. Paket apa, Dek? Oh, alah. Duduk ora? Nggih, Mas. Pinten? 25 nek ning dompetku nek kurang. Muni mana Mas? Coba tuh ini. Makasih ya, Mas. Gak laren. Laren kene lho. Nggih. Makasih. Paketan makaroni, guys. Panganan senjang. Ini pangan ambek segangat, ambek endok enak. Makaroni. Enggak. Mau gundeng. Loro. Jane ta? Oh alah kalau ini kondom. Kau usus aja ya? Gak loh.